sukses tenan aku ya. Saya sinom ya. Sasok waduh, Pak. Ya sih kan aneh, Pak. Iya ya. Pekerjaan itu kan enggak sembarang wong. Sinom pakai peke. Pekerjaan itu enggak sembarang wong. Kalem wong e wong. Santai. Ngopi, Pak. Oke, sing karo katene mriko kok sing lamongan iki. Oke, sing karo katene mriko kok sing lamongan iki.